ning ide ingin delok postingan FYP gue apa wong main megrong-megrong gebyokan gitu gebyokan jati ngono kae wis untuk bantuan tulisannya menerima bantuan ya Allah ini biyen bantuan sing rumahe reyot no kae yo kadang gak entuk sing mosok sing rumahe gedrong megrong oleh bantuan bayu asih mesakne sing ngono-ngono kuwi lho sing rumahe reyot no kae kadang ora bantuan mesakne malah FYP ditempeli ngono kae ditempel nek mah ditempel ngono kae to. Oh my masya Allah my mekrong-mekrong wapi entuk bantuan piuh mesakne ngono kae omahe sing kaya ora begitu layak huni ngono kae kadang rantau biar lek datang ngono piye kadang ngumun ku yo ngono kuwi apa sing ngono-ngono kuwi peh dulure perangkat ngono apa piye sing kadang entuk ngono kae ngono kuwi neng kuwi postingan masalah delokno FYP nih ya Allah kadang oh biyen nek nganu macak melas ngono ya apa piye aku kok ngumun karo wong ngono kuwi lu cek mentolo nompo